Mohon saya perkenalkan Bapak AJM menika artis-artis kebanggaan Jawa Timur. Yang Mbak Deni Deblong, Denok Deblong niki sudah go internasional sampai ke negara mana coba? Teng Australia. Australia Bapak. Nah, makanya iki jan iki biyen gede kaya sapi Australia le. Iya. Ning kono sarjana seni beliaunya. Tanggapan karo koala ndek ya. Loh, tenanan iki mewakili duta seni Indonesia. Ada Mbak Uun asli Kota Madiun menika pemenang Indonesia Idol. Sinden Idol. Iya ngono aku arep muni ngono. Mangkane Jeremy Tati. Tahun piro? 2021 Mbak Ide ya. 2021. Sering ke luar negeri juga. Iya, napa lagunipun wau? Monggo derek merdeka kemawon wau mari kangenipun sampun. Ketingane Mbak Uun karo Mbak Deni ya. Mbak Deni. Monggo. Deman apa Banyuwangen sembarang wis suarane wong loro iki jan jos. Ya. Duet spektakuler. Apa sing lagune apa? Ciptaane sapa jenenge? Sinten niku Dalangpur sing anyar. Apa? Tor monitor ketua. Ayo sembarang pemitane ibu-ibu sing sigra sampeyan. Sing sigra apa? Sing liyane ora iso wong loro iso. Nah. Apa bawa iki? sing aneh. Banyuwangi apa Jawa Baratan sembarang saking. Apa sing bawa aku kok sing iku bebas. Ya api-api oke sinden idol daripada suaramu enak. Tuh. Iya. Banyuwangi. Banyuwangi. Oke, Banyuwangi. Mbak Deni riyen apa sinten iki? Oh sembarang wong loro iki suarane apik kabeh. Urut sing gedhi ya. Yo, sing gedhi sih. Jajal dinada bareng Mbak. Nggih, jajal yo. Bareng. Mampiat mayo nema. Oleh sampeyan bayang yo. Mampiat mayo. Lek Mbak Deni iki senengane iki sing jenglengke kae lho. Aku jelek. Gurimu kae lho. Oh, kowe jual baju. Hati-hati lho, kuwi bocahe walus aja disenggol. Ora. Jenenge pengen kenalan. Enggak wae lah. Lah kok wae saiki ra apa-apa. Tak jengleng gitu ya. Yo. Ngono kok halus iki lho. Halus jajal takonono. Anu dalemipun pundi wau? Kula Nggih. buatan dibeto. Ora iku sinden apa bekecot jenenge? Masih alamat rumah. Lah sampean lagi petok aku kok ngelokne aku bekecot. Lah sampean ditakoni mau. Ngece sampean karo aku. Sapa ora? Ngece sampean karo aku. Lah lawan. Wani sampean karo aku. Wanyine karo Kok koyo bagus-bagus kok dhewe. Wani kan karo aku. Wani. Awakmu kok enteng men to, Wani Be. sampean karo aku. Wanteng men. Gak Mbak guyon. Sampe jare halus. Aku halus kok terahan. Ele mun nakoki kleru. Nyuwun sewu, Mbak Deni. Nggih. Lho, halus kok be awakmu ae sing Halus apa kupingmu budek. Mbuh, ngono halus. Lho, nggih iku basa halus, sampean goblok sampean. Lho, ya ora Nduk. kowe nek ditemu mbok lho, Ki. Ya. Suarane. Urung. Weh, iki dekku. Kowe bagiam iki lho. Ijolan tak kei 50. Ora iso kowe bagiam supir dromolo iki lho. Tong setan piye? Ora. Tonge enek ning setane urung enek gelem ya kowe, Be. Suarane. Le oleh suarane yo ya. Suarane nangin-nangin. Gandeng belampiangan. Penak ya, Mas? Oh, enak pol. Penak. Wendol gundul. Jajal. Pindho tok lho kono. Sampeyan iso ping pira? Ojo di sini maju. Kono gur pindho tok lho, gur jeleng-jeleng ping pindho tok. Sampeyan iso ping pira? Ping pira? Lah njalukmu ping pira? Ya sing akeh no. Endo iki terkenal wah apa lo mencolot pisan. Dek tau gandol ning dhuwur wong bat. Tenan. Langsung. Mencolot iki lek pisan keping 10 20 iku patok. Cari sapa? Jareku Ora. Aku telu dengkulku wis meyek ya lho. ora percaya. Ora Ayo, jawab Mbak sih, Deni. Be. Jajal. Jajal Pak Deni dah, jajal. Kayak jenglengan.
Nusantara, Nduk. Oh, 6, 7, 9, 10, 11. Ora pewenek to. Piye kon piye? Tak Lah, masih piye? kaya wong kuli ngono lho. Sing kaya iku mau lho. Ya ngomong tok Mase. Mase. Gak. Tuh kaya contohno lho. Lah iya. Ora iso. Ora iso aku ino. Kayak dhewe ya Mas ya. Jebu. Nyanyu wangi. Oleh nyanyi wangi. Jreng. Oh, ngaku jreng. Ya, ya. Ngono lho diabani sing tenanan. Pamure nari karo kancane kuwi. Lah iya ya Sing paham. Jreng. Taslim derengi pamure. Taslim sing disalem kok. Joy taslim. Oh iya. Yo bener-bener. Ayo jengle. Ayo. Jreng. La ilaha illallah wa malakasumtu wa bika aman. Arep buka. Mas, Maksudmu piye? sing jreng iku ora kok lambene. Apane? Remo itu kita. Remo. Celup remo. Arep salib sampe osone to. Iki lho aja kok lambene gamelane iki diangkat. Oh, diangkat. Oh iya kabeh diangkat. Tabuhe diangkat nanti dhuwur ben ngono ya to. Omong dong. Oh. Oh, titen nang nganti ra iso. Tau ngerti. Lan kedala sangka. Lha sakit, Nduk. Oh, merdeka. Maju tak gentar, membela yang bayar. Yang benar. Iya toh, ora bener neh. Lah jarene mbok kon ngangkat tabuhe. Kebo sapi sing digugu apane be? Keluwe. Nek menungso sing digugu Entute. omongane. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Sare tambak oso. Dadi wong urip juk gawe gelo. Warok brojo mesti. Alah sogok keri. Paham ora? Mesine sampean iku duwe masalah karo musisi. Kok sampe musisine iki lho liyane kabeh muni karo pean kok ora Ya, gelem. Mas ora kok tak. Jelek. Aku idonono. Oh ya. Oh ya. Ya. bener. Ya, ape-ape. Gelo. Sing ngideni sapa? Ya gane. Kowe iki kowe bayar pe nek pengen penaki bayar. Ya. Ngapa? Bayar. Aja lali lho ya. Bayar. Mosok jenggleng Lho, lho, lho. nyawer. Jenenge nyambut gawe iki dhuwur penak ngisor kudu melu penak. Bayar. Anu Pak Jem mboten wonten seket-seket, Pak. Wes. Nyapo mau budal bareng nyapo to. Mbok tanggapane lekcen ngono. Lho nek gane iki gak rame kok. Sira. Ya ora apa-apa bintang tamu kondang kok. Iya, iya. Wong menehi rezeki liyane iki Alah iya aku itu rezeki tak njum-njum yo. Ikhlas ora ikhlas. biasane. Sing gak ikhlas Ikhlas ora ikhlas. Dosa lho ora ikhlas. Celok-celok kudune iki. Alah ora ikhlas e. Mas bacoke sing titik kowe ikhlas ora iki awakmu. Aku ora ikhlas. Hah. Tidak ngono nek ngendang ora enak. Tak sawat iki bisa. Padake watu. Dadi sing kene dhewe iki Ah, Ayo, wis sira. sirahe harimau bapakne mau. Hang kalimat Kalian lihat Jese sumeneng ae. jarene kok Sing mbok bayari sing ndi? Sing mbok bayari mau sing ndi? Ya Allah, Sing ilallah. mbok bayar iku tukang gedang tek Ndang kok. tok. Sesuk gawe elektrik iki lho. Sedep nyedes ini lho. Lah, selasa nggo kae. Mau modele ngentekno bayarane.
Duwe ora kowe. Eh, Apa? di Duwe-duwe ora. Ikhlas ora? Lho. Ayo. Sapa iki? Kowe digreng Aku. Weh, ngapo nih? Den. Remuk bojone sinden bengi iki. Bojone apa? bojone sikat piye? Terus itu lanang wedok lanang. Aja aku ya. Alah, manut to. Ayo, balung pakil tiun-tiun. Tumbo gunung tiun-tiun. Ayo, Kae lo gatemu kuwi. Kowe iki karo Saya sabar sih ya. Anu mbok nom sik ya. Mbok tua keri ya. ora iso jojone dhewe-dhewe. Enteng Mbak Mudin ya. Iki gekku tak bacot cengelmu lho. Wis wong loro. Jare mah ping 10. Lah yo. Jare ping 10. Iya ping 10 20 aku. Ya pengen 20 Mas, ya hitungi. Yo. Belamyangan. Siap. Ngitung-ngitungmu klek. Piye to? Jare kowe dek daya pelawak sing dek daya 20. biasane kilo 30 kuat kok jeng di sini-sini. Lagi Iki wolu. Pak AJM lho. Aku iki kuat. Pas. Keringete kaya tangkapan oli. Ayo Mbak, yo. Aja Ya. takon susah senang hati Tanah India. Ku melare. Bareng ya. Taman Sarita. Du. Ji loro telu. Taman Sari Nusa. Ya jangkrik. Pasida. Ngapa pasik jamu ketut iki? Biasanya pasida bliru tadi ngene. Pasik jamu. Ayo, 1 2 3. Taman Sari. Rungokno cah kuping iki lho. Sampai balik kali. Pasida dirungokne pasien, Bre. Lah ngono, Pak. Satu, dua, tiga. Taman. Oh kowe dhewe. Walah lambungmu tak bacok ki ngomong kowe. Taman Sari Nusantara.
Yuk, atas sih. Monggo. Gerajakan Banyuwangi.